kerajaan dong. Di atas sepisan, di bawah jantung. Undur undur ning pinggir kali, dia terpasang, dia tergantung. Dia terpasang, dia tergantung. Asal dapat si jantung hati, ya. Dia tangas bisa di bawah jantung. Di bawah jantung wong manis bunga melati, foto sebenar diboleh disambung, foto secinta carilah cari pengganti. Foto secinta wong manis cari pengganti. Kalau boleh disambung lagi. Yo, kita ngasih sangat di bawah jangan tolong. Kowarene tak supirane, aku wis seneng wong manis aja mung padeng. Aku wis seneng kowe seneng aja mung padeng. Anak era mino tak lamarane. Wong manis sepatu tua, jangan buang wong manis sepatu tua. Jika yang baru sudah dibeli,
jangan berani wong manis sama mertua. Jangan berani wong manis sama mertua. Jika mau disayang, jika dia sayang, disayang istri. Yo. Dia tak asis sangat, di bawah jangan nolak. Dia tak asis sangat, di bawah jangan nolak. Putar-putar, pikir-pikir kali. Dia tak pasang. Selendang kuning wong manis kabur kangenan. Kacu biru ning mimpian. Ojo gelem wong manis golek aleman. Ojo gelem wong manis golek aleman. Kanggo urip, kanggo urip kanthi tenang. Dia tak asli sang, di bawah jangan nolong. Dia tak asli sang, di bawah jangan nolong. Untur-untur, pikir-pikir kali. Dia tak pasang, dia tak jangan nolong. Dia tak pasang. Wong manis sarung kalungan, aku apa wong manis sarung kalungan. Sing tak suwon, sing tak suwon, sing rupa biru. Aku apa wong manis sarung gendaan, aku apa manis bojo gendaan. Sing tak suwon sowan kululu. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih malam hari ini tentunya untuk Dusun Siburet, juga Dusun Jumblang, Dusun Gali Galih, Dusun Jati, Dusun Ngaglik, karang tarunanya yang luar biasa, yang mana juga didukung sepenuhnya dari tim keamanan kita, Bapak Kapolsek beserta jajarannya, Bapak Dan Ramil beserta jajarannya, Bapak Linmas beserta jajarannya, dan juga Banser Desa Klaris yang malam hari dikumpul juga. Sekali lagi dari Patriot Garuda Nusantara PGN Matur Sumbadun, semuanya terkondisi kondusif. Nah, kiprahi katas budi, sugeng rawuh, sugeng bidang-bidangan, sugeng amir sani, semoga. Thank you.
pembendungan, ateng bendungan akeh yuyune. Sore-sore noto gelungan, noto gelungan muda ayune. Aslin yang kuning kabur kakinan, kacu biru aning memian. Ojo gelap golek gandingan, yen mong aku arep kudu lanan. Yo. Aku ono sarawang kalongan, sing ayo Mas Bri, Mas sawan kekolo ireng-ireng ia ia buka peti ono rejeki kadang seneng ana ikang-ikang sayang Mas Bri buat sampe Ose Dewangga Bro Astia Audio, Astia Legging, Malam Sepanuan, dulur-dulur. Ya oh ya oh ah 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 ah. Ukir-ukir kota Semarang, taman Bendawi banyak beruang. Jangan usil urusan orang, kita sendiri belum karuan. Bunga cilung timbul jiwa, bunga melati di atas gunung. Tidak hujan, tidak lama dong. Hujan kerimis, gak pake payung. Sinan Guyong, dalam tukang kempiak ini bisa kompak tenang deh. Kakak ngadi yuk deh, aku rahil ngomong ini kempiak nanti kan. Ini kempiak nanti tadi. Apa?
apa sing rasane. Selek li selek. Anak tak lali, tali tak bisa lali. Anak tak lali, lali tak bisa lali. Yo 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 yo. Amin amin. Salto, salto. Yo rak, yo. Iki ana Ramino salto. Yo yo yo. Iki mau dari yang punya rumah minta ada saltonya. Yo Ramino. Contoh ni Arya. As. Yo. Salto. Salto. Yo. Iki mau tambah cekat lo. Yo yo yo. Jelia sih yo. Ya. Yo. Yes. Saiki angel kok. Iya. Allah. Parai, parai li, parai, parai. Parai, parai, parai. Sarai. Ayo bareng mani, mani parai. Weri, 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 weri. Kok aku to, Dek? Kowe. Kowe dhewe ngancane blekane tekan kene kok ayo. Hah. Nang. Siap-siap, awas, awas, adegan berbahaya. Bio. Yes, masuk, masuk, masuk. Yes, kita enggak apa-apa. Kira mesti do iki bocah. Kira sita mau ayo. Heee. Os. Heee. Os. Dewaga kudu iso. Dewaga kudu iso. Ya. Oh. Oh, oh. Oh, kabeh kudu iso. Ya. Wongkon satu kok malah taruh masak dolalah kok salto lha iki dolalah anu e beda sip iki kancaku iki mau sing salto-salto iki tak tambahi 50 aja beda iki mau iki mau Ramino salto kurang alah iki 15 iki rasi monggah aku Ramino rasi mereng kok mereng iso ayo lanjut dek yo ho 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 opa ho pe ho pa. Hop, eh, sambung ya, Rin.
Ayo yo. Di warga pelalaknya Indonesia. Pengen ketemu Anadiana atau tak Pak Randi omongan nuruti karepe ngati bareng saiki. Allah tunetes Allah kunetis dan asik iku Dek Jan yen pancene wis ra tresno apa ya kanca kanca sing prasaja sambung mak ini kaya angin lelakonku mien ngopo kok datang ketemu ya Allah yen pancen ditinggal lagi gawe kelo Reformasi. Reformasi.
lo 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 l